Iku ya wis cocos, enek masalah opo ya gampang kagetan, gampang gubuan. Iku wong wedok wis kaya ngono kuwi mang kerjanane. Monggo lanang kudu sing sabar, ya kudu iso lurus ne. Sing tenang wong lanang. Tapi yo kadang yo ya enek juga wong lanang sing gubuh sing wedok. Ayem-ayem tenang, ini aku juga enak, tapi yura kabeh, yura kakek, paling yu siji luhur. Tapi termasuk sampean sing baling ngomong-ngomong sing bingkong gimana. Ya, pikirannya bingkong. Sehingga enak itu, wala, ribut, cerewet, serakan lakwa. Tapi serakan kulilah, jadi mau. Tapi niki miturut Ibnu Abbas khairu hadihil ummah. Dikuwau aksaruha nisa'at. Lek umat iki mau wong wedok e akeh ya dadi apik pengajian ke putih-putih sing nyeponsori wong wedok. Enek pengajian ibu-ibu muslimat. Lek ngene iki mau gak enek wong wedok sing eneke wong lanang. Klentir-klentir sing ngaji kena ditung. Yakin lho. Ya. Oh. Maka bahagialah engkau menjadi seorang perempuan kudu demen ya Bu ya. Pokoknya sing wis dibojo kudu demen. Alas dinikmati lah syukuri wae. Sedang gawe anak sakakeh. Lagu lek. Gelem ngono ora usah mumet di anakku mumet. Aku ora tak pikir anakku akeh. Aku tuwe lah ya anakku gede. Kapan membiayai anak kanggu belajar tolabu ilmi mongko biayamu dadi sodakohmu iya ya dadi sodakoh makane anak kon sekolah sing dhuwur kon pengaji sing satu tutuke ben awake dhewe iki mau tetep bondone ngalir dadi sodakoh sodakoh iya ya ngono. Nah yang ngono semua so anak itu mau nyosoyo suwe kok soyo akeh. Moko sodakohmu yosoyo gedi ganjaranmu yosoyo akeh. Masuk surga peluang semakin besar. Ya Allahumma. Amin. Tapi nuhun sewu ibu pak. Tapi pun bujuku seratai gelem anak meneh anaknya omongnya cukup luru. Oh ya ditarik nih baik. Golek ne batur piye? Ben anake akeh. Ya wong lanang mesti masuk. Oh, itu mesti ya. Hancur. Jane wani ae. Hancur tenan. Ngono kuwi Bu ngomong masuk-masuk ngono kuwi, iku meger cangkeme. Ya lah. Orang wani asli ini yuk pikir-pikir dulu. Boko jarnoe, ayo tantangan sisa nih. Mesti rawani, yakin aku. Pada yang pikir tenang, yang sipto emu muterakan, wan tambah luru pecah sirah. Apa meneh telu jantungan, murtang puluh mati. Iya dah. Oh, makanya aku ya selamat ya. Ya situ aja telaten. Ya ya suwi-suwi ya. Dah diwet-wet. Situ aja diwet-wet pun. Dari aku jadi wong wadon kudu dirgani ya. Ya lah ya. Wong wadon harus dirgani tenan. Oh boleh awake wong wadon loro ya awake dhewe sih ya no. Loro. Lek wadon awake dhewe nyandangi. Awake dhewe ya wong wadon ya kudu disanda. Awak ide maem enak, wong wadon yo kudu dibeki panganan sing enak. Aja wae wong lanang marung nek dindi. Sing wedok mek kudu trimpo nek omah, tok ora tau mangan enak. Nah, dibilang getuk ae panganane. Sing go awake wae getuk dereng. Pinggir-pinggir wae dereng. Lah nyapa to? Lah panganane betul getuk. Yo ngesane to nek wong wedok ayo nulane kowe ngono Mas yo jadi ora ngajar ngene. Asine wong wedok ya asli dadi bojone ibu
Ya Pak ya. Ngempet cara aku enak-enak tak golek ganti jane. Aku jadi bosen karo wong lanang. Lah kok ngono ya kelakuane dur ngono isuk mesti pas pos to. Pas pos kok. Wong lanang kudu giat, kudu dadi wong sing sukses. Nyambut gawe sing tenanan kanggo ngawal iman islami keluarga ade awake dhewe. Lah nyapa? Saiki ngawal iman lan Islam anak-anak dhewe iki mau ora mek gur cukup nasihat tok, ora mek gur cukup ngomong tok, tapi perlu adanya bondo. Ya lah, lu yakin gua? Saya awakmu iki mau kowe duwe iso ragati anak moko wong tuwa ya semakin diajari anak. Lha saiki jamane memang kaya ngono. Bapake ra duwe ngongkon anake sekolah dhuwur tapi ra iso biayai anak ini ya. Nuwun sang rapatek ngajeni wong tuwa. Ya kudu dikawal. Ayo lek kaji, ayo lek pondok. Tapi dibiayai sak cukupe sak teko digene tak biayai. Iku ngawal iman Islam. Keluar warga semono uga ngawal iman islame bojo iki mau ya semono uga wong wedok butuh glowing butuh skincare wedak piye ben carane mening rupa apa iki jenenge iki pipine ben glowing ora bures kalau yang muka bulus mesti sing lanang ya tolah biar kayak skincare mengulasi untuk larang untuk meling gitu makanya gulik duit sing Alhamdulillah wong Islam lek keren nuwun sewu pacakane wong Islam keren bajune apik kopiahe kaya weku iki mau apik anyar soalnya biasanya si rotok kuning si tangki sarungnya ya sing apik celonamu ya panjenengan ya sing saih mongkong-mong dulu lagi Alhamdulillah wong Islam kok makmur mongkong derajat ya dulur wong Islam kok kelus ya karu-karuan baju is elek rata digosok kupluk renek pojok ane belas buter kaya takdir lakini wong Islam si akan ya sopo jilbabe jenengan ya sing sae. Ayo tapi ya sing apik ben keren Islam diajeni. Nggih ta? Keluarga ya diajeni. Monggo lek nyambut gawe wong lanang ya kudu sing tenangan. Aja kok terus gak tenangan. Piye carane keluargaku iso kecukupan